कुरान पढ़ कुरान पढ़ कुरान पढ़ कुरान पढ़। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama Panggilan Islami Channel yang membahas tentang peradaban Islam di Nusantara. Pada kesempatan ini, marilah kita ikuti bersama pengajian bersama Kiai Haji Marzuki Mustamar, ya, di mana beliau akan memaparkan tentang perlunya kita bermazhab, perlunya kita mengikuti seorang alim atau mazhab agar Islamnya kita, agar apa yang kita pelajari atau apa yang kita lakukan dalam beragama itu bersanad sampai kepada Rasulullah. Untuk itu, kepada rekan-rekan, sahabat dan seiman dan setanah air di mana saja berada, ini merupakan satu hal yang sangat penting dan perlu kita ikuti, perlu kita dalami agar di dalam kehidupan kita, di dalam beragama, kita tidak salah dalam mengambil atau mengikuti satu ajaran yang kita laksanakan. Misalnya Marzuki Mustamar di sini mengajak agar Nahdlatul Ulama itu bermazhab kepada Syafi'i. Ya. Untuk itu ini sangat penting dan ini merupakan satu ajakan yang luar biasa dan ini merupakan satu pendidikan bagi kita yang perlu kita dengarkan dan kita simak bersama agar apa yang kita lakukan, apa yang kita laksanakan dalam pengamalan baik beribadah maupun dalam kehidupan sehari-hari ini tidak menyalahi aturan dan menyambung kepada sanadnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan ini sangat perlu sebab tanpa aturan dan tanpa mazhab maka kita bisa dinyatakan tidak tersambung kepada Rasulullah. Jadi ajaran yang kita ikuti nantinya kita ikuti ajaran siapa. Sedangkan kita sebagai umat Islam harus mengikuti apa yang sudah dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Al-Quran sebagai pedomannya dan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai penuntunnya. Baiklah sahabat, ayo kita ikuti pengajian ini, kita dengarkan dari awal sampai akhir, jangan di-skip agar tidak gagal paham. Dan jangan lupa di-subscribe, di komen, dan di like. Terima kasih, semoga bermanfaat. Mengapa NU mengajak kita bermadhab dan utamanya madhab Syafi'i? Satu, dengan bermadhab maka dipastikan Islam kita niku Islam yang bersanad bersambung ngantos Kanjeng Nabi. Kalau tidak bermadhab, misalipun jenengan derek Pak Amin Rais misalipun, maka kami enggak bisa menjamin Islamnya bersambung ngantos Kanjeng Nabi. Kita misalipun bermadhab Syafi'i, nggih napa nggih? Imam Syafi'i enggak ada guru asmanipun Imam Malik. Halo? Enggak ada guru asmane Imam Malik. Imam Malik enggak ada guru asmane Imam Nafi'. Imam Nafi' enggak ada guru asmane Abdullah bin Umar, putrane Umar bin Khattab. Dan iku sahabat mbiyen yo meguru langsung
tenggene Kanjeng Nabi. Dengan bermadhab Syafi'i, Islam kita niku Islam sing nyambung Nabi. Kula wangsuli Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Nafi', Abdullah bin Umar, Kanjeng Nabi. Imam Syafi'i juga berguru. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus Imam Syafi'i juga berguru kepada Imam Waqi'. Imam Waqi' berguru kepada Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri berguru kepada Abdullah bin Mas'ud. Piyambake sahabat, tentu berguru langsung kepada Kanjeng Wangsuli. Imam Syafi'i berguru teng Imam Waqi'. Imam Waqi' berguru teng Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri berguru tengene Abdullah bin Mas'ud. Piyambake sahabat, tamtu berguru langsung tengene Kanjeng Nabi. Lamun kula panjenengan ora madhab Syafi'i, enggak bisa dijamin sambung sampai Nabi niku wau. Perlune bermadhab napa Bu? Islam kita niku ben Islam sing sambung ngantos Kanjeng Nabi. Dengan kata lain, Islam yang secara urut terwarisi dari Kanjeng Nabi. Nah, Islam dan ajaran yang sah diamalkan niku ajaran yang terwarisi secara urut dari Kanjeng Nabi. Menawi nyun sewu jenengan sedekah, tapi nawaitune sedekah niku nderek ajarane fulan. Fulan niku penyebar paham Nyi Roro Kidul. Podo-podo nglakoni sedekah. Wong ngilmumu tentang sedekah kuwi manut si fulan, sing ngilmune ra teka Kanjeng Nabi. Ya ora enek ganjarane. Sing mok lakoni kuwi bukan amal yang terwarisi dari Kanjeng Nabi. Paham napa mboten? Itu ora paham lek omong-omongan. Tak jamin panggah omong-omongan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham mboten iki? Loh, diterangne alon-alon insyaallah piye iki? Paham nggih? Mengapa NU bermadhab ben sambung ngantos Kanjeng Nabi? Dan memang saged diurut dari Imam Syafi'i ngantos Kanjeng Nabi niku mekur kacek guru telu. Niki Kanjeng Nabi, niki Imam Syafi'i. Antara Nabi kali Imam Syafi'i ini mung guru telu. Imam Malik, Imam Nafi', Abdullah bin Umar. Imam Waqi', Imam Hasan Basri, Abdullah bin Mas'ud. Nginggile Kanjeng Nabi ngandhapi Imam Syafi'i. Kacek guru telu jan sik cedhek tenan lho para rawuh. Zaman kita niki kalih Mbah Hasyim Asy'ari jenengan ngaji teng Mbah Imam. Mbah Imam biyen teng Ploso ngaji diulang Mbah Yedah. Mbah Yedah diulang abaipun Mbah Jazuli. Mbah Jazuli diulang Mbah Hasyim Asy'ari. Nah, cedeke jarak antara Imam Syafi'i ngantos Kanjeng Nabi niku meh-meh padha. Kalih cedeke jarak antara panjenengan kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Mboten adoh-adoh nemen. Diurut niku tasik saged. Maka ojo sampai metu teko NU khawatir engko ora bermadhab. Lek ora bermadhab maka enggak bisa dijamin Islamnya bersanad bersambung ngantos Kanjeng Nabi. Satu poin paham mboten iki. Nomor kalih para rawuh padha-padha madhabe sing dipilih niku madhab Syafi'i. NU niku milih madhab Syafi'i.
Sakjane madhab Maliki niku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Madhab Hambali nggih Ahlus Sunnah wal Jamaah. Madhab Hanafi nggih Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sami papat niki sami-sami Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ananging ulama-ulama Indonesia kangge rakyat, kangge warga kita milihaken madhab Syafi'i. Kenging apa kok dipilihaken madhab Syafi'i? Kula mboten ngritik madhab yang lain. Tapi kewajiban saya dan hak saya menerangkan kelebihan bermadhab Syafi'i. Satu, Imam Malik niku lenggah teng Madinah mawon. Jarang kemana-mana, nggih teng Madinah niku. Imam Hambali teng Mekah, arang-arang kemana-mana. Imam Hanafi teng Kufah, terus rodok dalu, rodok sepuh teng Baghdad. Le Imam Syafi'i, alite teng Mekah, remaja mondok teng Madinah, teng Imam Malik ngantos apal Muwatta, kira-kira gede rodok dewasa, jadi hakim negara qadhi teng Yaman 3 tahun. Bakdo niku melanjutkan pengembaraan ilmu tengene Baghdad, tengene Kufah ketemu Imam Waqi, terus sampun kula sebut urutane, sepuh pindah teng Mesir, dados guru tengene Mesir teng Al-Azhar. Nopo kelebihane imam madhab yang jelajah niki? Nabi niku sak sampune sedo, sahabat muridnya kan mencar. Enten sahabat yang dari Madinah teng Mekah, enten sahabat yang dari Madinah ke Kufah, Basrah, Baghdad, ngoten to? Wonten sahabat sing teng Mesir, sak pitunggalan. Nderek Imam Syafi'i yang jelajah. Barangkali ada hadis Nabi di bawah sahabat hijrah ke Yaman, Imam Syafi'i sampun pengalaman teng Yaman 3 tahun. Kalaupun ada hadis di bawah sahabat ke Yaman, wis dijupuk kalih Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alit teng Mekah bertahun-tahun. Ibarat kita sing ngaji diniyah alit, tamtu piyambake barangkali ada sahabat dari Madinah ke Mekah nggawa hadis. Hadis sing sampun ditampi kalih Imam Syafi'i. Semanten ugi teng Baghdad, semanten ugi teng Mesir ngantos sedo. Ada banyak sahabat termasuk Abdullah bin Amr bin As dari Madinah hijrah teng Mesir. Kalau dia bawa hadis nggih sampun diambil oleh Imam Syafi'i. Teng Madinah ngaji teng Imam Malik, apal kitab hadis Muwatta sekitar 2000 hadis lebih. Nderek madhab Syafi'i, insyaallah renek hadis sing ketinggalan. Paham betul? Barangkali ada hadis sempat terpencar teng Yaman, wis dipendet. Barangkali ada hadis sempat terpencar teng Basrah, teng Baghdad, sampun dipendet. Barangkali ada hadis mencar teng Mesir, nggih sampun dipendet. Podo-podo ahlu sunnah. Lek nderek imam madhab sing meneng teng Madinah mawon. Khawatir engko gek hadis yang kadung dibawa ke Mesir, ke Yaman, oleh imam madhab yang hanya duduk di Mekah, jangan-jangan hadis itu belum nyampe kepada dia, belum diterima. Khawatir dalam mewarisi sunnah Rasul tidak utuh. Nek model nderek Imam Syafi'i, krono jelajah teng pundi-pundi, insyaallah Imam Syafi'i sampun utuh mewarisi hadise Kanjeng Nabi. Lah niku sing diperintah Quran, wa ma atakumur rasul fakhudhuh wa ma nahakum anhu fantahu. Napa mawon sing diparingne rasul kanggo sampean kabeh, hadis niki
Jupuken kabeh. Jangan ada hadis yang tertinggal. Wa ma nahakum anhu fantahu. Lan napa mawon sing Rasul nyegah nglarang ya mandeko. Ada perintah dari Quran supaya ambil semua hadis yang diberikan Nabi. Lah bermadhab model Syafi'i niku lho, insya Allah sampun memenuhi perintah ayat niki. Ambil semua hadis. Dong napa dereng? Dong nggih. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari Syekhona Khalil, lek teng Blitar nggih Mbah Makno, terus Mbah Ridwan Karangsono, Mbah Sodik, Mbah Baweh Tlogo, Mbah Mansur Pucung, Mbah Abu Mansur, Mbah Soleh Kuningan, Mbah Mukodim Jabung. Kiai-kiai gede niku milihaken madhab Syafi'i dengan pertimbangan yang luar biasa. Mboten pertimbangan suka enggak suka, mboten pertimbangan bolo-boloan, mboten pertimbangan nasab sopo. Iki nasab iki tak jupuk, iki nasab orang mboten. Full fair. Apa fair ini? Fair, terbuka, adil, sportif sesuai dengan perintah Quran. Ambil semua hadis. Setelah dipikir-pikir di antara madhab 4 niku, podo-podo ahlu sunnah wal jamaah, insya Allah yang lengkap mewarisi hadis Nabi niku Imam Syafi'i. Dong. Nomor 3. Imam Syafi'i punika para rawuh jereng nahwu sorope balaghoe sak manteke. Sampai melahirkan ilmu usul fikih. Niku lek wong nyuwun sewu balaghoe ra mateng ra iso memunculkan metodologi usul fikih. Lek manteke ra iso, balaghoe ra iso, ma'ani ra iso, ora iso. Ulumul Quran ra iso, mustalah hadis ra iso. Mboten iso para rawuh memunculkan tradisi ilmu baru namanya usul fikih. Nyuwun sewu sing pondokan biasa lek ngaji nawu mireng Imam Sibaweh. Imam Sibaweh niku imame ilmu nahwu. Pokok tokoh-tokoh nahwi rujukane ya Imam Sibaweh. Tapi ternyata Imam Sibaweh sendiri dalam kitab nahwunya yang judul kitabnya niku Alkitab. Jadi ngarang kitab jenenge Alkitab niku induk menghimpun ilmu nahwu teng mriku. Halang gledek tibake sering qala Syafi'i. Saking Imam Syafi'i. Lah Imam Sibaweh sing imame ilmu nahwu niku tibake sering mengambil dari Imam Syafi'i. Lah berarti Imam Syafi'i nahwu sorobe ya jos gandos. Terus anehnya para rawuh, pondok-pondok NU Indonesia yang rata-rata mewarisi ngilmune Imam Syafi'i. Niku kiyaine rata-rata yang mateng nahwu sorobe. Mbah Makno mateng nahwu sorobe. Mbah Ridwan Karangsono sampai ngarang kitab nahwu. Halo. Mbah Jazuli Ploso top, Mbah Zainuddin, Mbah Huda Ploso top. Lirboyo nahwune top. Sarang nahwune ya Imam Syafi'i punya kelebihan alim ahli nahwu sorob balaghah. Lah ulama yang melanjutkan madhab Syafi'i rata-rata kalih pangeran juga dianugerahi kepinteran di bidang ilmu nahwu, sorob dan balaghah. Nyuwun sewu, milih ulama sing ngalim tenan tentang nahwu sorob niku penting. Sebab apa lo ewon-ewon hadis lek rapatek paham karo nahwu sorob niku yo njongor tenan lho. Njongor napa lek mriki?
Ya njlungup tenan. Sampeyan tak takoni. Rabi loro telu oleh ora? Apik apa elek? Aku saiki takon. Rungokno niki serius, nawu sorop nih. Wa min ayatihi lan iku setengah sangking tondo-tondo kuasane Allah an khalaqalakum yen to Allah nyiptakake kanggo sira kabeh min anfusikum dari bangsamu sendiri podo-podo menungso azwajan nyiptakake pira-pira bojo. Azwajan iku jamak toh? Berarti rabi loro telu jamak iku oleh. Tapi rungokno, bareng sing kepengin sakinah, litaskunu supaya sira kabeh dadi ayem tentrem sakinah. Ilaiha maring bojo wadon. Kene apa lafat azwajan jamak? Ilaiha litaskunu ilaiha kok mufrad? Lah mestine rujuk ning ngene lafat azwaja. Halo? Lek bojo siji ilaiha, nggih. Lek bojo loro ilaihima. Lek bojo akeh wedok ilaihinna. Ketika Quran menyebut supaya sira kabeh ben sakinah litaskunu, kuwi dhamire digawe mufrad lho Bu, ilaiha. Lek nurut aturan aku balik teng jamak azwaja kudune ilaihinna. Napa niku? Wayuh loro telu papat kuwi najan secara syariat oleh karena kondisi-kondisi memaksa darurat. Tapi bagi yang benar-benar pengen sakinah, sakinah ki kudu mufrad. Sakinah tasniyah angel. Halo. Sakinah jamak iku yo angel. Lek jarene Quran pengen sakinah tenan domire yo mufrad ae litaskunu. Wong nahwu sorop kudu angen-angen para rawuh ngeten. Contoh malih. Waja'alna lil muttaqina imama. Waja'al mugi ndadosaken panjenengan Gusti. Nah ing kita sedaya anak putune Ibrahim, anak putune Yakub niki. Nah niki mutakallim ma'al ghair. Akeh apa didik? Yang kathah lho. Lil muttaqina kanggo wong-wong kang padha takwa. Jadikan ya Allah kami semua imama. Imama niki mufrad napa jamak? Mufrad toh? Nah padahal jamak lho. Kudu nelek waja'alna jamak. Imaman ya kudu jamak a'immatan. Tapi kene apa wong na jamak imaman kok mufrad. Lha kuwi sing iso ngonceki ya kudu kiai sing ngerti nahwu sorop. Halo. Famang syahida minkumus syahra falyasum. Enek sing ngarani niki dalile ru'yatul hilal. Siapa di antara kamu syahida menyaksikan asyahra bulan berarti ru'yatul hilal falyasumhu poso Ramadan. Tapi ada yang mengatakan ayat ini bukan dalilnya ru'yatul hilal. Sebab syahida kuwi rena loro. Enek sing syahida masdarnya syahadatan, nyekseni mutaati enten maf'ule. Enten syahida masdarnya syuhudan. Syahida yashhadu syuhudan bimakna hadir
ai ghairu musafir. Jadi lek maknani sapa wonge sedang hadir di rumah, tidak musafir di bulan Ramadan itu, maka berpuasalah. Lek musafir oleh moker. Nah sing benar kuwi syahidah dimaknani hadir, napa syahidah dimaknani nekseni hilal. Berarti dalile ru'yatul niku mengke sing iso ngonceki dengan pasti yang ulama sing ngerti nahwu zorob. Dan dilalah kiai-kiai ulama-ulama yang mengikuti madhab Syafi'i niku rata-rata nahwu zorobe jreng merorawuh. Jreng apa jreng? Sampeyan tak pancing-pancing sing engko tak terangne didik-didik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus ayat wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Wong wedok sing dipegat bojone haidnya masih normal, kuwi masa iddahnya 3 quru. 3 quru itu 3 kali suci nopo 3 kali haid. Terus kalau dimaknai 3 kali haid niku salah sakuru nopo salah satakuru. Apa bedanya salah sakuru dan salah satakuru? Sing 3 kali haid kuwi salah sakuru nopo salah satakuru. Sing 3 kali suci kuwi salah sakuru nopo salah satakuru. Dan kuwi mengke sing iso njlentrehne ya napa? Nawusor. Wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Terus apa seperti maknanya orang di luar NU? Sungguh tidak akan sampai kepada manusia kecuali pahala yang dia kerjakan sendiri. Berarti didongakne ra teko, diselamati percuma. Bapakmu durung kaji mau kajekne ra ganjarane ra teko. Yang sampai kepada manusia hanya pahala dari apa yang dia kerjakan sendiri. Wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Napa maknane ya ngono? Dan niku mengke sing iso ngonceki ya Imam Syafi'i kita pilih niku krana jan jagoan di bidang nahwu sorob. Pun kula onceki didik-didik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aqimis salat liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Sing ra ngerti nahwu sorob, deloken wektu salat iku 3 tok. 1 duluki syamsi pas lingsir duhur. Ghasaqil laili tengah wengi isya. Wa qur'anal fajr fajar subuh. Jadi salat sedina rasah ping 5 cukup ping 3 lingsir bengi karo subuh. Ngono iki lho lek wong maca terjemah tok ra ngerti nahwu sorob. Nah, lek wong ngerti nahwu sorob aqimis salat li niki maknane apa? Terus kenapa di belakang ada ila sampai ke ila ghasaqil laili? Li yang digandeng dengan ila ke berarti li tadi maknanya dari. Tegakkan sholat mulai napa? Dari lingsirnya srengenge, dimulai ba'da lingsir srengenge sampai akhir malam, tengah malam. Napa ini? Duhur, asar, maghrib, isya plus subuh. Lah kok ngoten?
ada ilah di belakang itu menjadi qarinah. Bahwasanya li yang di depan itu maknanya ba'da. Dan ada juga di Quran, li maknanya juga ba'da. Aqimis sholata li zikri. Gandeng karo ayat yang lain. La taqrabus sholat wa antum sukaro. Sampean ojo cedek-cedek sholat. Ojo nglakoni sholat lek sik mabuk ora eling pangeran. Lek wis mari eling pangeran ae sholato. Aqimis sholata li zikri, tegakkan sholat setelah ingat saya. Sing ra ngerti lini ki mboten dimaknani ba'da. Dimaknani kanggo tegakkan sholat kanggo ngeling aku. Aku mas ra usah centak-centuk wis iso eling. Ora perlu dadak rukuk sak tunggalane kesel meneng tok eling wis. Niku gara-gara aqimis sholata li zikri, li dimaknani kanggo lam kae. Padahal li kuwi kalau dalam konteks niku wau lek sampean sik mabuk aja salat ra eling pangeran. Tegakkan salat setelah ingat saya. Aqimis sholata li zikri, li maknane ba'da. Sumu li ru'yatihi, poso krono weruh hilal, poso ben weruh hilal, apa poso setelah berhasil weruh hilal. Pundi maknane? Loh, sumu li ru'yatihi, berpuasalah kamu supaya weruh hilal, berarti lam kae. Poso kamu krono weruh hilal, berarti lam taklil. Poso setelah meruyat hilal. Pundi maknane? Setelah sumuli li ru'yat. Li niki maknane setelah. Aqimis sholat li zikri maknane juga setelah. Aqimis sholat li duluki syamsi, li maknanya juga setelah. Lha ngoten niku para rawuh ahli nahwu sorop. Wajib ngusap sedaya? Napa boleh ngusap sebagian? Ayate wamsahu bi ru'usikum. Lek wamsahu ru'usakum, usapen sirahmu. Tapi enek bi. Wamsahu bi. Bi niku maknane napa? Jere Imam Syafi'i jan jreng nawu sorope. Bi kuwi dimaknani kelawan ra kenek. Isti'anah. Ngusapo kelawan sirahmu. Oh berarti wudu'i ngusap tangan kelawan sirah. Tangannya meneng, sirahnya dikenek-kenek. Kowe iki nyapo perintah ngusap tangan kelawan sirah. Ya ora. Bini ku maknane aja kelawan. Duduk bak isti'anah. Duduk bil basta'in wa anti awil al-siqi wa mislama wa min wa an bihantiqi. Sanes. Biniku juga bukan zaidah. Imam Malik nganggep bini zaidah. Jadi maknanya usapan sirahmu kabeh. Lek kene durung diarani sirah. Bini zaidah tirosi Imam Malik. Dijawab kali Imam Syafi'i. Bi zaidah itu mas jatuh setelah laisa atau jatuh setelah kana nafi lam yakun. Alaihissallah bi ahkamil hakim niku baknya zaidah. Alaihissallah bi kafin abdah niku baknya zaidah, rasa dimaknani wong zaidah. Bukankah Allah zat yang paling bijaksana? Ngono tok maknane. Bukankah Allah zat yang mencukupi hambanya? Binya ra usah dimaknani sebab kuwi bak zaidah. Tondone jatuh setelah laisa atau lam yakun wamsahu bi niku ora enek laisane.
Ora kenek bae dianggap napa? Zaidah. Lah Imam Syafi'i memaknai biniku maknane sebagian. Ngusapo sebagian sirahmu. Lebih kok maknane sebagian kuwi piye? Neng Quran yo enek yu. Bi maknane sebagian contoh. Aina yasrabu bihal muqarrabun. Ainan sumber mata air bengawan lah teng swarga. Yasrabu kang padha nginum biha, ayo. Biha ini maknane nginum kelawan bengawan. Lah piye maknane nginum kelawan bengawan? Atau binya dianggap zaidah nginum kabeh banyu bengawan? Ya kelempoken no. Wong seteguk minume ranglak selawase kok jere Nabi. Aina yasrabu bi. Bini kilek nurut Syafi'i maknane sebagian. Besok al-muqarrabun diparengke nginum sebagian dari telaga yang ada di surga. Biha maknane sebagian. Lek ngono biru usikum maknane yo sebagian. Milo lek hadis Sahih Muslim Nabi wudu niku ngusap nasiyah bon-bonane. Lah niku sebagian. Ngene lho para rawuh, ngilmu cili-cili ngene iki. Teng Syafi'i, madhab Syafi'i jan jlentrek tenan. Wong niku lek ngerti ilmu tenan, bermadhab Syafi'i ramamang blas. Napa? Ramamang blas. Karo ilmu nawusara pi jan napa? Jan jos cocok tenan. Iki sik kuat ora iki tambahi titik iki. Betul napa-napa? Kenapa bermadhab Syafi'i sambung sampai Nabi? Kenapa bermadhab Syafi'i hadisnya lengkap diambil dari berbagai negara toh? Kenapa bermadhab Syafi'i nahwu sorope jos? Dan ternyata nahwu sorope itu penting untuk memilih makna yang benar, memilih makna yang akurat. Contoh malih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wong wedok sing dipegat bojone niku iddahnya salah sata kuruk. Krono salah sata diweita. Adat bilangan 3 sampai sedoso. Niki lek muannas diweita berarti makdude mudzakkar. Lek ora diweita salasa arba'a khamsa sitta sab'a ora diweita makdude muannas. Lateng ayat niki salah sata kuru, salah sata ono tae. Berarti kuru kui mudzakkar. Nah, kuru niku mustarok. Maknane homonim banyak makna. Bisa dimaknani khed, bisa dimaknai suci. Hanya saja lek kuru mok maknai suci tuhrin kui mudzakkar. Lek kuru mok maknai haidatin kui muannas. Engka mongko salah sata ono tae kudune makdude mudzakkar. Ojo makdud muannas. Lek kowe milih makna khed kui muannas ra cocok karo salah sata. Madhab Syafi'i milih makna 3 kali suci tuhrin kui mudzakkar. Cocok dengan kaidah nahwu adate muannas makdude mudzakkar, adate mudzakkar makdude la ngono ki lho para rawuh. Dong iki. Rada angel titik tapi dong to. Dong wis to. Kirek kuwi halal ora? Terus konco yang langsung merujuk terjemah Quran, terjemah harfiah. Wow, kirek halal, cacing halal, tikus halal. Pokok sing haram papat tok. Mana ayatnya? Qul la ajidu
fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuh illa ayyakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir wa ma uhilla bi ghairillah. Katakan Muhammad, saya tidak menemukan makanan diharamkan di dalam wahyu yang Allah turunkan kepada saya kecuali papat tok. Papat ini bangkai darah babi sembelih untuk berhala. Berarti sakliyane papat halal kabeh. Ngono lek kono ngono. Lelek sakliyane papat halal kabeh, terus piye di ayat lain Gusti Allah dawuh wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Allah haramkan segala jenis binatang yang menjijikkan. Sopo ragilo mangan cindil. Ayo, sopo ragilo mangan cindil, sopo ragilo mangan nyemplusi kelabang. Kilo berapa? Khaba'is tirose Quran haram. Lah sing bener sing haram papat tok. Napa termasuk khaba'is haram? Tirose Kanjeng Nabi kullu dzi mikhlabin minas siba minatoir segala jenis napa niki? Segala jenis binatang burung unggas yang punya cengkeram tajam kados badol hukumnya haram. Lah sing haram papat tok napa termasuk badol barang? Tirose Nabi asu najis. Saking najise nemen lek enek asu dilat wadahmu kon ngumbah ping 7 salah satu campuri lebu. Asu najis kula lho apa halal. Tapi jarene Quran mau sing haram papat tok kuwi piye? Biyen enek aliran King Solo mriko lewat radio-radio. Jerene sing haram papat tok liyane halal, asu dihalalne, tikus ya di halal. Jerene sing haram papat tok. Terus kula nesu, lek pancen sing haram papat tok, piye lamun sampean dibeleh sirahmu digule? Halal apa haram? Lelek mok haram ne lah jereke lek mok haram ne jerene sing haram papat tok ora termasuk sirahmu to. Halo. Itu selesai dengan nahwu shorof. Lafat ayat qul la ajidu niku ayat dari surat Makkiyah. Turun ketika Nabi teng Mekah, monggo sing pondokan. Terus la ajidu ndamel mudhari. Bukan lan ajida, bukan ma wajadtu, bukan lam ajid, tapi la ajidu. Lek mudhari niku ya hadir al-an, ngoten. Aku saiki ra nemu kewan haram kejaba papat. Saiki pas teng Mekah kuwi lho. Dene besok hijrah teng Madinah teng surat Madaniyah enek ayat-ayat maneh ngaramne liyane ya engko. Ngoten. Halo. Dan Islam yang kita terima itu sudah Islam sempurna, baik surat yang Makkiyah maupun surat yang Madaniyah. Sampai ke Madinah sing haram kathah wal mauqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akalas sab'u illa ma zakkaitum wa ma dzubih 'alan nusubi wa antastaqsimu bil azlam dzalikum fis al yauma akmaltu lakum. Wis akeh sing haram tibake. Khaba'is singgilan ya haram, tambah Nabi dawuh gegremetan ra kenek beleh, curup, laron, haram kabeh. Bekecot barang kuwi. Halo.
Lah kuwi jarene sing haram papat tok, kuwi pas ning Mekah biyen. Fi'ile mudhari. Saiki Mas ora enek sing haram kejaba papat. Dene besok ya mbung ngono lho. Jong barang ngene iki. Didingkas, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Betapa pentingnya ngerti nahwu. Enek golongan liberal yang terlalu niki mengusung toleransi tapi kebablasan. Terus ngarani rabi Kristen oleh, sembelihane Kristen sah, sembelihane Hindu yo sah, sing mlebu swarga ra mek kurung Islam tok, Kristen barang ya iso mlebu swarga. Dalile ngletek tibake kiai. Dalile kono iki lho. Innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannama khalidina fiha. Setuhune kabeh wong kafir min ahlil kitab nek kita min bayan. Lek mriko ngarani min tabaid maknane sebagian. Setuhune wong-wong kafir dari sebagian ahlul kitab Yahudi Nasrani besok bakal mlebu neraka. Oh, berarti wong Yahudi Nasrani ahlul kitab sing mlebu neraka ora kabeh mung sing mlebu neraka ora kabeh mung sebagian, sebab min kuwi min tabaid. Kula langsung tak jawab, lek kuwi min tabaid atof wal musyrikin lho. Min ahlil kitab wal musyrikin. Apa ya sampean memaknai wong musyrik sing mlebu neraka ora kabeh mung sebagian, min ahli kitab min tabaid sebagian, wal musyrikin atof teng mriku sama-sama atof makna tabaid. Lalu maknanya sungguh orang-orang kafir dari sebagian Yahudi Nasrani dan sebagian penyembah berhala kuwi mlebu neraka. Berarti enek penyembah berhala sing mlebu swarga apa ngono? Ya ora usah musyrik ya neraka kabeh. Lah kowe piye? Wal musyrikin atof neng min ahlil kitab, musyrikin mok maknai kabeh, min ahlil kitab mok maknani sebagian sak karepmu dhewe ae. Halo. Min yang iso dadi khobar niku min bayan duduk min tabaid. Innal ladzina kafaru ngeta alladzina hum ahlul kitab. Iso dadi khobar niku berarti min bayan sanes min tabaid dan yang lain-lain. Pokok kita mantep nderek Imam Syafi'i, krana Imam Syafi'i niku nahwu sorope jos insyaallah rasalah menafsiri Quran ini ora salah. Nomor piro iki? Nomor sekawan. Imam Syafi'i ini super cerdas. Piye lho, wong 7 tahun hafid Quran. Ora cerdas piye? 9 tahun apal kitab hadis muwatta. Kula nggadah muwatta sak menten. Lha iku Imam Syafi'i 9 tahun wis apal. Podo-podo imam madhab lek enek sing super cerdas, kenapa enggak dipilih yang super cerdas? Gek cerdas ya penting lho. Duwe bojo ra patek cerdas ya repot. Nggih. Wong lek cerdas azaki takfil isyarah. Wong cerdas dikode tok wis ngretos. Sing wedok nglirik tok ya ngene iki retos. Sing estri niku nyun sewu teng ruang tamu karo ndondomi apa sing pedhot. Ndondomi jilbab suwek, ndondomi jarik suwek, kelek ndondomi ning ngarepe garwane. Lek wong lanang cerdas ngeret, oh tibake klambine suwek. Kene wis rasane, ayo kene ning toko, ayo tuku.
Niki bojo cerdas sing ngono kuwi. Bojo ra cerdas, nyapa to Dik kok ndondomi suwek Mas? Nyapa suwek? Santri mertamu sowan teng kiai. Santri cerdas. Wis jagongan kira-kira setengah jam, Mbah Yai pun mboten kersa jagongan kesel, tapi ngusir ya enggak mungkin dah. Terus Mbah Yai ini ningali jam. Oh nggih. Gek dijak jagongane serapatek tertarik, rapatek hangat. Oh nggih. Santri terjas, ngapunten Mbah Yai, ngapunten kula kedang, ngapunten dalam pamit nyuwun sewu. Ngoten santri cerdas. Roh kiai bolak-balik ndelok jam wis. Kiai goblok ya. Mbah Yai jam anyar to. Lah apa maneh imam mujtahid cerdas itu super penting. Imam Syafi'i ini mampu menangkap makna yang hanya tersirat. Apa tersirat? Tersirat, enggak diungkap secara terang-terangan. Contoh, jaran kuwi wajib zakat ora? Imam Syafi'i mikire rasuwe, ora wajib. Dalil endi? Iku lek dalil teng Quran ya ora enek. Bahwa jaran ora wajib zakat. Golek dalil teng hadis ra nemu bahwa jaran ora wajib zakat. Tapi yang ada khimar enggak wajib zakat. Nah, jaran iki ra disebut. Jaran iki melok unta sapi wajib zakat. Nopo melok khimar keledai bageblok bagla enggak wajib zakat. Imam Syafi'i delok neng Quran lafaz jaran iki atofe neng khimar apa neng sapi. Kalau di Quran disebut atof kepada lafaz khimar, berarti hukumnya podo karo khimar. Lek neng Quran di atof neng unta, berarti jaran kuwi wajib zakat kaya unta. Lah teng Quran wontene jaran, keledai, khimar niku atof. Wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Jaran, keledai, khimar. Quran nyebut telung kewan iku atof. Barang li atof diberi hukum yang setingkat. Lek iki ra wajib, iki ya ra wajib wong atof. Lek iki wajib, iki ya wajib wong atof. Manjane jenggot iki wajib apa ora wajib? Wajib apa ora wajib? Hadis Bukhari lo Nabi perintah akful liha, panjangkan jenggot. Kayak perintah kuwi wajib lho. Iki ra nglakoni iki piye? Pakai nawusara, pakai akal. Nyun sewu dalam hadis Sahih Muslim kados teng Ihya, Nabi nyebut khamsun minal fitrah. Ada 5 jenis kesunatan amal sunat. Nyun sewu. Napa mawon jenis 5 jenis kesunatan? Qalmul azfar, ngetoki kuku, wa qassus syarib, motong kumis, wasiwaku. Napa? Sikatan, wanatful ibti. Njabuti rambutnya lekek toh. Wal halqul anah, nyukur ponaan. Lho kula nyebut lima niki ngetoki kuku, motong niki. Nabi lek ngarani sunnah. Lah di dalam hadis Bukhari perintah motong memanjangkan niku atof kalau perintah potong kumis. Hadis Bukhari. A'ful liha wa qassus syawarib. Ngoten niku.
Panjangkan jenggot, potong kumis. Lah di hadis wau Nabi ngarani potong kumis termasuk sunat. Berarti panjang jenggot yo sunat, ora wajib, wong atof. Dil orang ini lho perlune melok madhab Syafi'i yang super cerdas. Hukume ra disebut teng Qur'ane sik iso goleki. Lek wong orang cerdas wis disebut ora paham. Imam Syafi'i ra usah disebut, dikodengne wis paham, jreng tenan. Melok Imam Syafi'i napa cerdas tenan. Nomor gangsal, Imam Syafi'i niku kait alit, kait teng wetengan mboten nate kelebon panganan haram. Saman waca tengene manaqib Syafi'i dikarang oleh Syekh Zainuddin Pancor NTB, koncone Mbah Hasyim As'ari, pendiri Nahdlatul Wathon. NTB ini loh. Nahdlatul, nah piyambake antarane nulis kitab Manaqibus Syafi'i, biografinya Imam Syafi'i. Teng mriku enten sejarah panjang. Abah ini ku jenenge Syekh Idris. Ketika Syekh Idris tasik enem, tasik remaja yang pemuda, niku sowan teng sijine ulama. Syekh soal tangklet. Terus pundi carane nggadah keturunan ngalim tenan, soleh tenan, ngilmune ngebak-ngebaki bumi. Pesene kiai aja mangan lelek ora halal. Mangano sing halal tok. Ulama niku pesen ngoten niku. Lah Bapak Imam Syafi'i Syekh Idris sing enom niku jan tenanan nek nyekeli napa niki? Nyekeli wanti-wanti nih, nyekeli pesen ojo mangan lek ora halal. Pokok pilkades ojo nrimo. Pilbub ojo nrimo. Senajan menurut sampean ora haram minimal remeng-remeng. Minimal subat. Pilgub yo rasa nrimo. Pilihan ketua NU rasa nrimo. Halo. Dicekeli tenan niku. Aja mangan lek ora halal. Sampe kula terus diceritoni. Sampai niku piyambake niku melampah-melampah nemu delima. Cara mriki ning pinggir kali Bolang dan delima kentir ning kali dipendet dipangan. Separo moro-moro perang batin. Jarene akal halal wong nemu lukoto. Kadek lukoto lek barang kira-kira fasid gampang mambu ya dipangan mawon gitu. Jare atine lurung mesti lho. Sapa ngerti kuwi nek bocah yatim ceblok. Lah wetengmu kelembon panganane hak bocah yatim kuwi dadi geni neraka kuwi. Akhire karek separuh ra diterusne. Diurut mawon kali niku barangkali enek kebon apa? Dili mau ketemu. Terus ini gadani ini kok. Lah deswani tibake gadani kiai. Mantep pede, walah mesti halal. Sowane kiai mbayai dalem matur, wau kula niku melampah-melampah kepanggih delima kula pangan. Kantun separuh kula mamang halal apa ora. Boten kula terusaken Mbah Yai. Nyuwun izin sing kadung mlebet weteng niki barangkali niki ceblok keng kebon jenengan niki nyuwun jenengan halalaken. Kiai niki roh Joko ngati-atine kaya ngene. Zuhute wiraine kaya ngene. Wah langsung iki calon mantuku iki. Tapi diuji. Dadak kiai dawuh ora iso. Iki delimaku sering hilang paling kowe ya mboten. Aku iso ngalani tapi tak hukum sik kowe. Napa iki? Njaga delimaku 3 wulan. Lek kelingan yo tak kirimi panganan, lek ora kelingan yo poso. Karo dites tirakate niku. 3 wulan beres para rawuh, lulus.
dites maneh. Kang unduhno delima, lek iso milih delima sing mateng-mateng, berarti ya codot tenan. Codot iki milih sing tuwek iso to? Kok ana sawu bekase codot mesti tuwek. Kang unduhno delima, lek iso milih berarti tahu nyodot, tahu nyolong. Lah tibake ra ngerti unduhne sing ijo-ijo. Batin iki tepak berarti bocah iki ra tau nyolong. Tapi edok-edok Senin kurang ajar. Kon ngunduhne ngapunten kula mboten ngerti. Wes diukupne. Nampa mbahyku maneh. Kowe kudu gelem takon ngrabi anakku. Anakku kuwi ireng, mripate wuta, kupinge budhek, ngoten niku. Tangane kutung, kuter. Siap pokok dihalalne. Perkara separuh kadung kelebon meteng lho. Niku sampai siap ngerabi cah kaya ngono. Sing penting halal. Niki lho bapake Imam Syafi'i, kaya wong talun tenan wis. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, kane lair Imam Syafi'i ya jreng tenan. Bareng diakati terus Lailatul Zafaf wancine temu kana temono bocah ning kamar. Wis temu lek cara Arab assalamualaikum ya Allah, assalamualaikum ya Baba Rahmah kan. Ulah tibae bocah wayu mulus. Langsung Syekh Idris, haram. Nyapa le haram, bojomu keliru. Lah wau kula akad nikah kula niati sing tak terima sing ireng niku wau. Lah tibake niki mulus putih keliru. Lah kowe le wong kuwi nu kinayah. Bahasa sanepan ora tenanan. Lah kok maknani tenanan iki piye? Lah nopo maksude? Ireng kuwi maksude anak kuwi ora meta-metu, ora mejang. Mejeng sregep nang omah bantu ibuke masak, ya sering kene angus to. Maksud ireng ngono kuwi. Lah tira sewu to, mripate ora jelalatan. Lah tira sewu budhe niku ora tukang ngrungokne rasan. Oh ngoten kula nggih purun lah iya. Tapi kula nyuwun diakati malih wa niat kula keliru. Diakati malih Syekh Idris kaya ngono. Garwane ning anake kiai gedhe yang ngati-ngati. Hamile patang wulan lho, hamil Imam Syafi'i. Lahir ya jios tenan. Makane mboten salah. Mbah Makno, Mbah Nyun Sewu, Mbah Sodik milihaken kita nderek madhab Syafi'i. Krana ngono kuwi para rawuh. Lan nyun sewu. Hati-hati nih ikhtiyati wira ini tenanan. Tene kitab Ad-Da'watu Tammah bagian belakang Manaqibul A'immatil Arba'ah. Biografi 4 madhab. Niku pas nulis biografi ini Imam Syafi'i antara lain nyebut ngeten. Imam Syafi'i jadi hakim agung teng Yaman 3 tahun. Gajine srepes ora dipangan. Sak dirham ora dipangan. Utuh toh disodakone kabeh. Wangsul dari tugas 3 tahun. Darabal khimah mendirikan tenda, berteduh di bawah tenda niku sapa sing lewat diparingi otron. Ngantos telas ora gelem wetenge kelebon duit. Padahal gaji kan yo halal to. Cuma yang dipikir niku gaji sebagai hakim. Lamun gaji sebagai guru mungkin Imam Syafi'i purun. Krana niki gaji sebagai hakim, Imam Syafi'i ragu jangan-jangan besok digugat. Hakim agamai mau ngedok cerai lah. Hakim agama itu mensidang perceraian enggak? 1000 kali ketok palu, 1000 kali hakim agama gawe marem sing menang,
Tapi 1000 kali pula nglarani ati sing kalah. Lah Imam Syafi'i digaji niku penggayane nglarani atine wong sing kalah iki lho. Tapi ora disejo para rawuh. Pancen wae kalah ya. Nah timbang besok digugat teng akhirat. Madolim lho, wong berbuat dolim kan digugat. Imam Syafi'i ra gelem mangan gajine. Sedekahne kabeh. Besok lek sing tau kalah gugat, iki ganjarane kok PN, gajiku ra tak pangan PN. Lulus Imam Syafi'i. Kaya ngono kuwi para rawuh, ati-atine imam madhab kita ngono kuwi. Wonge pinter ngalim dalil jos, tapi teng yatra ra ati-ati niki nyamari lho. Nyamari ora? Nyamari. Arep pilkada pilgub takoni disuwani tiyang jane calone ra tau salat. Tapi nibani duit 10 miliar. Ya iso dak anu niku sae, kula istikharah wae. Wong doyan duwe nyamari para rawuh. Senajan ngalim. Lah kita nderek Imam Syafi'i ra usah kuwatir, ora samar. Ngalime jos terjadi jos, wedine pangeran ya jos tenan ngono lho. Dilapora iki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, yang berikutnya kelebihan dari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini dari Imam Syafi'i sampai Nabi sambung. Lalu dari Imam Syafi'i sampai kita fatwa-fatwa hasil ijtihadnya. Niku sampai kepada kita dengan cara yang sangat valid dan akurat. Coro NU selesai verbal. Apa verbal? Verifikasi Nopo Imam Syafi'i siang berfatwa ngajar. Lalu Imam Syafi'i nulis apa yang didawuhkan di siang hari ditulis di malam hari. Nah, imam madhab yang berfatwa secara lisan dan nulis dengan tangan, pendapatnya, fatwanya nyampe pada kita valid para rawuh, akurat. Imam Muhasibi berfatwa tapi ra nulis kitab. Imam Ali bin Abi Thalib berfatwa tapi ra nulis kitab. Halo. Imam Tsauri berfatwa tapi ra nulis. Dawud Dohiri berfatwa tapi mboten nulis. Nah, bagaimana cara kita yakin itu benar-benar fatwanya Ali bin Abi Thalib? Wong nggak ada bukti otentik tertulis kok. Bagaimana kita yakin itu fatwanya Al-Muhasibi, fatwanya As-Tsauri, fatwanya Dawud Dohiri? Wong nggak ada bukti tertulis dengan tangan beliau sendiri. Beda Imam Syafi'i. Duwe murid, duwe murid, ngantos Gus Imam. Di samping ke murid secara lesan, Imam Syafi'i dhewe nulis dengan tangan. Nggih jagani lek enek murid salah paham. Ono murid menurut madhab Syafi'i kiri halal. Neng kitab Al-Umrah ngono le. Menurut Imam Syafi'i nyuwun sewu obah ping 17 ora batalne salat. Tengene kitab Ar-Risalah ra ngono kuwi. Krono Imam Syafi'i menulis apa yang dia fatwakan, maka dawuh Imam Syafi'i nyampe ke kita itu lewat lisan murid nyampe kita plus lewat tulisan. Ada bukti terucap, ada bukti fisik berupa maktutot karangan kitab. Niku lho jenenge ilmiah para rawuh. Halo. Akurat valid. Nah, yang terakhir krono madhab Syafi'i niku mengedepankan akurasi ilmu, validitas ilmu, ilmiah tenan, faktual tenan, termasuk sing tak omong neket wau, maka lek saiki geger. Jane Marzuki keturunan Kenar apa ora to? Kan geger deh saiki.
Iki Marzuki ngaku duriyae Kenarok bener ora to? Sakjane dengan tradisi keilmuan di NU gampang para rawuh. Ada fakta apa enggak? Ada bukti apa enggak? Ada data apa enggak? Bisa dianalisa nyambung mutasil sananya apa enggak? Perawi-perawinya kena dipercaya apa kadang ngapusi. Wis enek lho sakjane metodologi untuk itu. Tapi kadang otot-ototan ini jadi ya orang mari-mari. Nyun sewu. Lamun ana wong Papua ngaku canggahe Sultan lamun ana wong Papua ngaku duriyae Hamengkubuwana. Lah niku dinalar biar rada angel to. Nggih. Nggih to. Bangsane beda, posturnya beda, wajahnya juga beda, sukunya juga beda, dites gen DNA, gennya juga beda. Terus ngaku duriyae Hamengkubuwana biar rada angel. Lelek sing ngaku dure Hamengkubuwana wong Jogja. Kek dilalah duwe omah lawas, umure omah iki wis 200 tahun. Warisan teko Mbah Warengi. Diurut-urut pancen enek bukti dia keturunan kesekian dari Mbah Hamengkubuwana. Padha Jogjane, padha sukune, padha karaktere lemah lembut. Ada bukti fisik omah lawas. Lah ngono kuwi lamun aku rada percaya kuwi pancen keturunane Mbah Hamengkubuwana. Ngene dipercaya rada penak to ngene. Halo. Nabi kuwi Mekah. Sukune Quraisy. Margane Al-Hashimi, Bani Hashim. Dinaikkan ke atas keturunan Ismail Adnani. Munggah malih keturunan Ibrahim, mewarisi karakter Hanifah Muslimah, jembar dodone, rangamuan, ranesuan, apa? Toleransi, ngoten halo. Nah, krana Nabi kuwi Mekah, Quraisy. Lek enek wong Jawa, wong Madura negarane beda, bangsane beda, karaktere ya beda, sukune ya beda, dites DNA ya ra padha karo wong Quraisy pada umumnya. Haplonya piyambake misalipun enek wong Madura Jawa ngaku kula niki dzuriatur Rasul, dipercaya rada angel. Wong dari negara lain, dari suku lain, dari bangsa lain, dari postur yang beda ngaku duriyae wong Mekah iki rada angel. Lamun sing ngaku kuwi Said Maliki, Said Ahmad jan wong Mekah tenan. Diurut yo Al-Hashimi, margane dari keturunan Hashim. Dites DNA-ne sukune pancen darahnya darah Quraisy. Lho lamun ana wong Quraisy dhewe, Mekah dhewe, keturunan Bani Hashim dhewe, terus ngaku dzurriyae Nabi, niku diterimoi rapate angel to ngene iki. Halo. Tinggal pembuktian mawon. Nah, kula mboten nderek-nderek soal menerima atau mengingkari. Pokoknya intinya ini pun madhab Syafi'i mengedepankan ilmu. Tolong wis ora zamane main doktrin. Aku iki keturunane Kenarok, ora percaya ra barokah wae. Aja ngono, aja ngono. Halo. Aku dure Kenarok, kowe ora percaya ora oleh syafaate mbahku. Aja ngono. Aja main doktrin Kang. Santrimu mau doktrin ngono, lah tibake oleh beasiswa LPDP, S2 teng Leiden, Belanda. Kadung mau yakin kan aku keturunane Kenarok,
Data anak putune Kenaro ada di Leiden. Data anak putune Nyun Sewu Mataram ada di Leiden. Loh, ora padha piye to? Biyen guruku ning Talun jan yakin aku putune Kenaro tenan. Niki data nyata teng Leiden pakai mahtutot nyun saya tulisan tangan iki duduk keturunan rungkat para rawuh. Ayo bermadhab Syafi'i, ayo NU yang salah satu cirinya lebih mengedepankan ilmu. Nyun sewu, meh mari sak menit 2 menit. Bilal bin Rabah top fase, top suarane, budak para rawuh. Tapi krana jan profesional azane diangkat Nabi dadi muadzin resmi, muadzin negara. Padahal mung budak kuwi lho Islam mengedepankan profesionalitas. Ora kok aku ya anak putune Kenaro ora tinggi piye to? Ora ngono kuwi. Imam Bukhari niku top keahliannya di bidang hadis. Ya diakui diterima oleh dunia Islam imam di bidang hadis. Senajan nasabe ra nyambung blas karo Kenaro. Bagaimana nyambung Kenaro? Wong Rusia, Bu. Bukhari lo Rusia. Bisa-bisa senasab dengan Putin itu. Ya saya nggak tahu juga. Tapi lagi-lagi Islam nggak diskriminatif. Islam fair. Islam sportif. Siapa yang paling top? Ya, jadi tokoh. Ikrimah, anaknya Abu Jahal. Tapi ahli Quran muridnya Ibnu Abbas. Jadi tokoh tafsir, Bu. Padahal bapak iku cara saiki gembonge PKI lho. Tapi di Islam enggak ada dosa waris. Lamun salah sing salahkan Abu Jahal, Ikrimah kan ora melok. Salah lho, Islami ngono kuwi ra enek dendam-dendaman. Ora oleh lho ngurusi NU gawe dendam-dendam iki ora oleh. Halo. Noto kepengurusan kok iki bolone sapa iki? Aja ngono. Supaya Islam maju, siapa yang paling top, paling profesional, yang bisa membawa kemajuan, yaitu yang dijadikan pemimpin. Islam yang ngono kuwi, NU yang ngono kuwi, madhab Syafi'i yang ngono kuwi. Halo. Putune Nabi piyambak Imam Hasan Husain tidak dijadikan imam di bidang qiraatul Quran. Tapi yang jadi tokoh dalam hal qiraatul Quran itu Ubay bin Ka'ab. Yang ketika Umar memutuskan tarawih berjamaah 20 rakaat, yang dipercaya jadi imam tarawih niku Ubay bin Ka'ab. Kenapa? Bacaannya memang jos. Sampai man ahabba an yaqra al-Qur'an kama unzil fal yaqra ala Ubay bin Ka'ab. Siapa yang pengen baca Quran pas persis seperti ketika Quran diturunkan ngaji sorokan ngono lho nang ngene Ubay bin Ka'ab. Kenapa qori Indonesia, hafid Indonesia di lomba internasional menangan. Yaman ra tau menang, kok Yaman. Kenaro ra tau menang. Saudi ora tahu menang, Afghanistan ya ora tahu menang, bolak-balik sing menang ya qori Indonesia. Kenapa? Qori Indonesia itu sanadnya ke Hafiz. Saman pelajari sanad Quran. Imam Hafiz niku naiknya ke atas sampai Ubay bin Ka'ab niki. Memang top Qur'ane para rawuh. Sekali lagi Islami mengedepankan apa? Keahlian, kapasitas dan nyun sewu, kejujuran, moralitasnya api, pokok orang paling berintegritas,
Enggak mencela-mencele, konsisten, konsekuen, wedi pangeran, cerdas, ngalim tenan, ya kuwi dadi ketua ranting ya oleh. Dadi ketua anak ranting ya oleh, dilereni ya oleh. Ora apa-apa. Oh, niki wawasan para roh, ayo bermadhab Syafi'i tenanan, ayo NU tenanan, minimal dalam satu wawasan ini ternyata dipilihnya madhab Syafi'i oleh kiai-kiai, oleh Mbah Hasyim Asy'ari karena soal keilmuan, karena masalah keprofesionalan. Mugi-mugi selamat sak teruse. Niku wau kula mriki bolak-balik ngrungokne dawuh Gus Kausar. Ya. Neng ploso aja dodol keramat rapayu. Ngene lho. Gus Kausar. Ploso itu ilmu. Bolak-balik ngandale kekeramatan, ambungi tangane, takrib raiso, rujuk raiso, wadalika wis ngono iki ning ploso rapayu. Halo. Wong pancen ploso yo NU tenan. Madhab Syafi'i tenan. Terus yang dikedepankan apa? Yang dikedepankan apa? Ilmu. Terus kula tulisi titik nih. Barangkali kesimpulan ngaji dalu niki. Napa? Ngomentari dawuh Gus Kausar niku. Kula ngomong teng anak-anak kula, tak WA teng anak-anak kula teng santri. Ngene. Ini tentang keramat. Keramate Pondok Apis, keramate Pondok Yai Makno Karangsono. Anak-anak kula, mantu-mantu, putu-putu, keluarga, dulur-dulur, murid-murid jamaah, konco-konco. Ya ta? Asalkan kabeh mau podo gelem ngaji. Akhirin duwe ilmu, dan dengan ilmu itu agama dan akidah mereka menjadi benar. Ibadah dan muamalahnya menjadi benar. Adab dan akhlaknya menjadi benar. Caranya nyambut gawe dan tasarrufnya juga benar. Nah, kita noto atine tasawuf thariqah juga benar. Itu loh sejatine keramat iku kuwi. Ora kok mabur, ora kuwi. Keramat ya jan anakmu 15 salat kabeh, apal Quran kabeh, iso maca Fathul Muin kabeh. Kuwi jan keramat tenan kuwi. Pondokmu cilik, alumni 15 dadi kiai kabeh, kuwi lho jan keramat ngono kuwi ora kok. Niki nurusne Gus Kausar wae lho, Bu. Muga-muga niki jan mewakili model madhab Syafi'i. Kalau itu kiai, maka itu namanya kiai keramat. Dan kalau itu orang biasa tapi anaknya ngalim kabeh. Wong biasa mung dadi guru TPQ, murid guru TPQ, alumni dari TPQ ini kabeh sregep salat, rawani maksiat. Kuwi jenenge wong biasa sing diparingi keramat niku. Jan keramat tenan. Ingat, tiada keramat tanpa ngaji, tanpa ilmu. Dari guru yang bersanad sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanpa melihat penampilan, harta, pangkat, kelas sosial, suku dan keturunan atau nasab, gitu. Kiai-kiai Blitar wis klambine biasa hem. Sarunge yo kadang melorot barang. Lek benian kadang jonjing barang. Gitu. Orang gaya belas. Enggak enak jaime belas. Ketemu jamaah sugeng tindak pun ibu teng pekan nggih. Ngono tok. Enten tamu nggih, sami saya nggih wilujeng nggih. Ora enek Kiai Jawa Gus Imam pundi-pundi Karangsono. Tuh titik akhi ukhti khair. Kif ya khair? Alhamdulillah khair, tayyib khair. Ora enek ngene ren. Kon cobaan yo ra iso, kon gamisan yo ra iso, kon serbanan tumpuk 17 yo ra iso. Halo.
kon ngalor ngidul nggawa teken karo minyak wangi karo tasbih ya ra iso, tampile biasa mawon, ngucape nggih biasa, tapi ternyata teng dalam ono kitab 5 lemari Mbah Yai ku iso paham, iso maca tanpa repot-repot ndelok kamus. Berarti ada puluhan ribu kalimat Arab ada di otaknya Mbah Yai. Ngalim tenan. Sing hebat maneh Kiai Arab ngarang Jawa ra iso. Lah tenan. Tapi Kiai Jawa ngarang kitab Arab iso. Kula lek badhe tasnif nyeluk bocah, wis kula ngomong mawon ketiken. Wong Jawa ngarang Arab iso, wong Arab ngarang Jawa. Berarti hebat sapa? Aja ngono to. Pun ilmu nggih kedepankan ilmu sportivitas dan kejujuran. Demikianlah sahabat sebangsa dan saudara-saudaraku, pengajian bersama Ki Haji Marzuki Mustakmar, dan mudah-mudahan bermanfaat dan menambah keilmuan kita, dan mudah-mudahan ini menjadi bahan dan menjadi pedoman hidup bagi kita apa yang kita simak tadi, dan itu akan kita jadikan sebagai pengalaman dan pelajaran dalam beragama. Terima kasih atas segala perhatiannya, dan mudah-mudahan sekali lagi bermanfaat. Saya mohon maaf apabila ada kekurangan dan kesalahan. Dan akhirnya saya akhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.